warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngansik goro-goro bagus. Nggih. Minangka nglajengaken anggenipun atur panglipur waosa ingkang dereng dipun aturaken sakmenika mumpung wekdalipun menika tesi longgar. Nggih, monggo. Wonten pamundutan kathah sanget. Nggih. Pamundutan saking para sutresna lan ngaturaken genging panuwunipun para penggemar saged kangge srana donga sareng-sareng mugi warga masyarakat dusun Banjar Desa Kroya Kecamatan Kroya Kabupaten Cilacap anggenipun menyongsong hari kamardikan ingkang kaping 80 tahun. Mugi tansah dipun paringana kaberkahan. Amin. Desa mriki tetep tata titilan tentrem. Amin. Gemari palo jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun parabut amin Allahumma. Amin. Gemare tesi angka koranku. Tesi kata banget niki luar Kanten di baik jajal baru di absen. Nggih, baru siki Pak Siwan ugi saking Banjarnegara nggih tesi nenggani putra manunggal. Nggih. Karo putrane Bu Parsim. Mas Dalang Wahyu Eko Saputra ya karo Bapak Sandi. Nggih. Nembe kondur. Matur nuwun. Sama maning Gus. Bu Darti nika nggih tesi nenggani. Kedung mriki. Nggih. Lan ugi Bu Tumira. Bu Parsim nika saking Banyumas nggih tesi nenggani. Sing streaming sisih kumpul 200. Luar biasa. Nah dia tak ngomongna 18.000. Ya ora apa-apa. Monggo. Sapa maning sing rawe? Tesi kata niki, Bos Sartin, nggih, Tesi. Nggih, Parasung Kayu, nggih. Pak Sangidi. Pak Minto, Mbah Robet, Bos Dartun, Pak Darjito Brani, Ujung Manik, lalu ki saking Kalisala, Mbah Darno. Wah, bisa kata nih. Waktune si Omber. Mbah Yasman. Dadi sangga ngaturke lagu-lagu dhewe padha kalegan penggali. Sadèrèngipun lagon sanesipun monggo jenengan kalian kanca-kanca ketan niku sami lengger. Gendingin apa? Blendrong niku. Nggih. Sing gesrek. Sing ramenya tegawanya. Monggo. Nganggo senenge wong wis merdeka sih. Iya. Keturutan ben kaya badut sapi
butuh apa-apa nyanding sandang pangan ora kurang awak waras soge duwi Amin. ora kaya sing wis kelambi siji golo-golo dasar arang dekumbang butuh mung terima lindi uripe wong kaya cakra manggiling ngan Yo. le medhot ki sing bener lho Kang medhotane salah ki dadi salah ati lho Kang Iya. nyong dirusikus Lah. Yo ora lah. sing bener kepriye to uripe wong kaya cakra manggilingan iki kok kena mor uripe wong kaya cakra manggilingan Pun. lambe angel cocokane ngrimok nak kaya gue sih ya ora apa-apa lah ampun Mbak Haji. bukane Mbak Haji kau nak ngira sinenggani. oh gimana jadi arep nanggap maning Amin. Nggih. ya rong dina rong bengi maning Ya kudu ya, Mbak. Monggo. kok kajeng lebeki bulan Agustus mantap Nggih, resi wonten lowongane niki Mbak Haji, monggo. tanggal pira Tanggal ngesuk bengi. sing tanggal 2 ya Oh, tanggal 2 isiana 30. maksudnya tanggal 30 Iya. karo tanggal 30 Iya. bisa ini Pak Haji Monggo. boten nggih September Nah. boten September nggih November Oktober. Oktober boten nggih Januari tahun ngajeng ya suka ngger pengantinan Juni ya Anania Amin. moga-moga rezekine sing akeh yo kawalem ya Amin. asal ini penayakan separuh harga Mbak Siapa sih yang dilelang? Penayakan. kali apa ya lah Oh. Gali apa li? Cair li? ora kali ya Vigo. Vigo napa kali Vigo mawon Bu Sing edok. Vigo mboten upami dereng siap nggih pareng Mareng. paring upamane dereng siap firman Suter. sudar wis ora dadi mereka arang-arang mulu digawene ya dar Iya. Monggo. Iya. pangsrah kocan Iya. ini lengger Ngiping di situ. Iya. Apa di sini? Wong lanang mangger kae beda pikiran, beda kain kok berubah. Ini sikit di sini. Kok ilmu? Sekat lah. Jujur 20. Angel po. ya wer kok jujul aja tuku cara mejo jujul apa tuku Siji, kok tetek ini. Kok kencang-kencang. buka bonang di situ Urung.